Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Owner IJ BSF Sragen tidak hanya ternak budidaya BSF. Tidak hanya ternak BSF ataupun maggot sebagai pakan alternatif serta aplikasi terapan di ternaknya. Ini juga salah satu kegiatan owner pemilik IJ BSF Sragen senengane nandur. Nandur di sawah. Oke, inilah sawah kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kita tadi panen pare, oke. Panen pare berlanjut ke panen kacang panjang. Oke, ini. Oke, alhamdulillahirabbil alamin. Senengane manas. Karena dari manas ki sehat. Manas juga salah satu nggih merasakan bukti kebesaran Gusti, kuasane pun Gusti Allah dengan merasakan langsung cahaya energi matahari. Monggo nggih. Monggo dicontoh untuk anak-anak IJBSF Sragen, IJBSF Karanganyar, dan IJBSF Sumbawa. Monggo. Bener kata sahabat saya. Nek iso ki aja ganti profesi. Tapi yo nambah profesi. Aja gonta-ganti usaha ning tekunono, temenono. Nek wis temen dan berjalan, buatlah sumber yang lain. Misalnya kita ternak budidaya BSF, ternak ayam Bangkok, ternak entok, ternak apapun. Monggo, itu semua bisa disambi. Ada waktu luang, nek kita punya tanah, kita olah. Insya Allah jenengan tidak akan bingung. Karena apa? Janjinipun Gusti jelas. Wong sapa wae sing bener-bener kreatif ning donya akan semakin dan semakin semakin mendapatkan nikmatipun Gusti. Nikmat napa? Nikmat nandur dan nikmat menanam. Masalahipun napa nggih? Sak pangertosan kula lan sak paringane pangertosanipun para guru besar nika napa? Aja nganti luang wektumu. Gunakno semaksimal mungkin wektumu ning donya iki. Yo nggih ibadah, yo nggih kerja. Kerja sing dilandhasi ibadah lan ibadah kanthi paugeran nawaitu yo semuanya berjalan. Jadi antara dunia dan akhirat kita jalankan bareng-bareng. Nek cara bahasa kerennya jadi sinergi nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Monggo golek jalan sing lurus. Dalane Gusti. Sareng-sareng kok. Namung setunggal kok dalam beragama niku. Guyub rukun. Rukun dengan satu dengan yang lain dan semua terapannya untuk manusia sama manusia dan kita mencintai, menyayangi alam sekitar kita. Karena itu bentuk dari ciptaannya. Wonten mawon ingkang saged kula aturaken ing enjing menika tanggal 11 Juni. 11 Juni 2020, hari Kamis. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.